Enggak ngono tuku rokok nandi. Lah ya jengkel sih nandi, Pak. Nah suruh. Oh, suruh iku nggone rokok. Aku nek jengkel-jengkel delok jane Pak kudu tak tinggal ae temen. Tak tinggal ndolek dudo-dudo ngokor kene. Enten dudone apa teng mriki, Pak? Kata? Oh, nggih kula pesen 5 nggih. Joko, kula nek Joko gak iku. Kurang srek. Enak dudo ae, wis pengalaman. Wong iku mbok oman mbok wong wedok lah enak. Kok mbambung, wong wedok gak tau dibelanjani. Masih gak dibelanjani disayang lah yo ayem atine wong wedok. Gak ditinggali terus. Kita nono kok nek mule yo. Atiku wis kadung mangkel. Tekan dia Kok suruh? Golek apa nang suruh iku? Golek wong dadu. Tekan dia. Mulai nang ngene gak mule ben nyambut gawe ta apa golek penggawean ngono lho. Aja doring-doring ae. Mulai nang bendino doring-doring. Yo gak ngono. Wong wedok iku yang pengin dibelanjani karo wong lanang, gak ditinggali dolen tok ae. Masih aku yang kepingin ditunggu-tunggoki, disayang-sayang lah yo ngono. Ngapane mengkon tak tunggoki sepung itu rumi wong kurep ae. Lah nek turu kurep iku ya diwalek lho. Ngapane tawari lunga-lunga iki disian cecek. Aku cek isi nang aku. Ah dhisik karo cecek. Polane nek mule aja diurip-urip ae, nek urip-urip bersolo. Ono lanang rek mangan urip-urip. Ngomong ambek wong wedok gak usah guyang-guyung. Matamu kok. Ora iso. Oh, mangan yo tuku babat 2 kilo yo dibetet ditawasno ae. Mari goreng wae mangan ya batek sing tenan. Sing tenan aku dolek gak ketemu aku dikei iwak terase. Iwak terase setengah ono to ulet wis ono. Sego apa dite kucing bae. Yo enak. Enak apane? Yo kroso sih Pak Trasi. Kaya bareng iwak terase kok bakal lanang. Adus-adus yo ngono sabun dising tenan. Solo udah dulu. Mau gak jatuh jatuh cedeng. Gue cedeng sabun tanah wedi rong timbo. Tata aku naik di jangan wedi, semen kata dicor. Yo jongor. Wedok kok. Pamakna ambek wong wedok iku sing apik. Sing apik Wong apa? wedok iku disayang-sayang. Oh, gak wong wedok dicelatu wae. Gak keliru sing nyelati klambemu lho. Wong iki wong jinem gak tau latu kok, nek wong celatu yo meneng ae. Wong aku delan bojone kolore. Kolore tuh kembali desa mole langsung dilerno. Kurang apa? Riko njaluk esuk ya tak lerno esuk. Mari beduk ya tak ler. Mari magrib ya tak ler. Mulane mari iso deker-deker piti. Barang ngono kok diler-ler. Bakal ler go embong. Bakal ler go lapangan ku nek garing tak kukume tak selepeni. Ngono diler-ler nek ketemu aku nek ketemu polo. Opo iki lho. Malah ate dikurak karo kono. Dikura-pol kegelang dong, dikura-pol. Ero ah. Wingi Riko tinggal. Aku sirahku ngeluh. Gak ono sing nukokno obat, aku budal dhewe. Obat. Obat apa? Ya obat peli kita iku, obat ndas ngeluh. Obat peli kita.
Kowe iso pelikitan. Rek titik ae lho. Ya gak titik. Ya titik kalau pel kita mbek peli kita lho kan cek titik. Pilih cocok sing pelikitan. Aku iso foto karo pelikitan. Kita kok kejane anake polo dikon. Nah, bapak ndak sing ngelu nang toko. Bapak tekono pelikitan. Lah sing dodol wae dodol kaya opo iki rek. Kok cek titik ae kate permasalahno. Ya wis dimaklumi ae ngono lho. Wis, aja ngono wis. Aku masih dadi bojomu gak kurang-kurang. Ora apa. Wong aku yang pengin ta lah wong lanang iku ndok omah. Nunggoki wong wedok cek kerasan ndok omah. Aku yo sharing-sharing ambek koncoku sing pinter-pinter ngono iku. Iya, sing tak takoni. kok cek dijan ngono randu. Ojo kate ngomong randu-randu. Yo kon biyen yo gak tau bayar e. Karena jauh bukan rahasia. Bener kata bayar tuh gue lakon jauh sentolop. Sentolop sih itu yuk di dua cek kata sholat dari sentolop buat tidak sentolop juga. Masih aku tadi wong wedok ya berusaha. Takon nang kancaku. Wong lanang cek betah ndek omah iku jamu apa? Jarene kancaku walari jamu sari rapet. Esok ngombe 8 bungkus. Engko mari sembayang beduk ngombe 8 bungkus. Mari sembayang maghrib ngombe maneh 8 bungkus. Jumlah piro dong? 4 Kau BKP? Iya. Ya goblok kan. 4 lekor itu BKP ya kerapetan. Lawan dia kata lapor-lapor ngelain jelek doang. Sama gue kabeh karo kerapetan aku. Salah maneh. Wong wedok berusaha cek salah. Nang ke pasar. Nang pasar. Ya barian. Nih. Kok kene sedekah bumi? Iya. Oh iya meneh bacaan sedekah bumi. Iya. Bumbu dapur mang yo entek kabeh. Iya dapurku yang entek. Dapurmu. Bumbu dapur ngono lho. Iya buku dapurmu. Raimu semua yo. Wong wedok di dapur. Mbak wong wedok kok yo sing ngalus nek ngomong. Iya bisa. Di duwe. Gue mau dewe kok sih. Hande duwe. Kok blonjo saunu kae kok wong wedok kan duwe. Wong blonjo sedekah bumi kok iso aku mbok kei dhuwit 20.000 iki cukup gawe apa? Ya apa carane. Duwe 20.000 iki ya isane kok oleh akeh. Tukono banten 6 kilo. Mari ngono. Beras 10 kilo. Mari ngono. Kletik ya sak tenggo. Yo gak cukup. Duit sampeyan iku gak cukup. Iki kena si dodol pelek ngene. Pokoke ndelok duwe ya. Tanganmu sing iki wong ngene lho, tas iki. Wong wedok kok diwuri ngono. Seneng anake wong wedok dibui ya. Seneng ah. Wong wedok kok diwuri kaya ngono iku ya gak apik nguri ngono iku. Nguri wong wedok iku ya sing apik. Jero ku tambah krok ae. Alah, masih ayo tak wani. Nyaline jonet ngono kecil. Apa? Kecil nyalimu. Sampeyan iki lho sak pucukku iki lho. Apa? Kecil. Kok iso kecil? Saya wani ambungan aku saya.
Wis kadung wani. Wis kadung wani dikolan baleni. Wes, nek ngono aku tak budal nang pasar ya. Ya. Ya omahe. Heeh. Aja kadek nang dini ya. Mbak. Iya, kok kira-kira jam 3 kok susulin aku ya? Iya. Nang pasar ya. Heeh. Ya belok-belok. HP, mbok ni sore bantal, iku kok cekel ae, kok bae tak telepon. HP sing ndi? Ni sore bantal. HP disita Bang Mekar ngono. Kebacute rek. Enggak, tak itu kerumunan. Ya wes nek ngono kok susulan ya jam 3 ya. Iya. Temen, kok Ya. aku gak kuat nggawa ya apa? Iya, iya. Bojo kakek cocok cucem meneng. Jengkel. Jangan tak tinggal kowe. Kae mana apa-apane men pokok. Pokoke 3 pikul. Dipangan kere 8 kantek. Alah, kok macam jodoh aja ngene. Piring karo bendetan, debodo iku kadang-kadang ya geger, kadang-kadang ya gak, kadang-kadang ya seneng, kadang-kadang ya gak seneng. Yes repot sih bojo. Nah ini bendina wae dhewe dikladi ae kesuruh aku. Gak ada maneh durung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih mana? Aku lo salam sampai ping 3 lo gak sampe jawab. Kurane nduk ketenggengen nduk aku. Saya itu sampean. Yo. Yo, cukup sih. Gak tau boleh kredit. Nduk. Apa? Kon bendina kudanan ta? Lah apa kudana? Rambutmu kok nayet nih. Lo kok neyen sih? Iki diwarna mah. Oh, diwarna. Iya. Lah cara mbok sampean warnane apa? Warna loro. Loro? Iya, putih karo ireng. Oh iya nek pati terus tuwek biasanya. Iya, iya. Kalau Aku mah nyimpan-nyimpan nama bulan kredit. ya iya ta, ono 10 tahun gak tau. Iya. Iya, kangen. Iya, aku mah bulan kredit mah liwat di pasar Cermi. Mau pacar cermek. Oh, iya. Patene nekone sampean oleh-oleh lho gak ono mah tutup kabeh. Ya gak usah, pokok penting awakmu teko kene. Oh ya sungkan, masuk dolan nang omahe pamane kok ngomong buat tangan. Apa? Panen karep-karep oleh-oleh. Lah kok bolehno senengane sampean mah. Apa? Teres. Keres. Iya, pamen kono keres ya pamen turun gede. Wis sampe lek seneng keres sih. Muris. Ores. Pamane dirono keres. Iya gak ono. Ya. Warung ono tak tukono liyane. Apa? Cipluan. Cipluan. Iya, pamane dibelino. Tutup ya gak ono Iya, gak usah. Apa apa. Ya, gak apa-apa, iya. Nek gak murid-murid sih. Wah, Seperti aku dolen iya, yo. Man, apa? tapi elo aku lo melah. Mulai ya mau tuku kalau Tandani cocok kan. mau soal liar dicocok dulu. Lu ya gak wani. Masa sampean gak welas, Man? Aku ada boleh kredit gak ngono ngombe. Ya weh, itu Ayo no ngombe. pakai nama tang kopi. Aku mau gak seneng kopi. Ada Pahit. pahit ah, teh, Mas, cepet. cepet ah, susu. Oh, itu enak kayak. Doyan aneh. Iya, gak ada susu, Man. Iya, ngono mari ngene mending gerobak. Enggak, kayak di situ ya. Iya, kayak gitu. Dek sehat. Man, susunya sing anget. Iya, takon Ya. ya. Man, Apa? ini nasi. Susunya sing coklat ya. Iya, tak kayak coklat ya, coklat. Man, kayak anak gula. Gak tak kayak ini mes. Lo kok mes? Enak kan mau ngombe susu mongkok kalahmu. Sama niku. Man. Emang nama manku saling ngaku nih penceng. Tapi kok ada tuh balik bu. Karena masih di pamanku. Ya ikut dong. Kan ngomong apa tuh? Alah apa sampe balik? Kan nyuruh ngomong gerang sayek. Wah. Yang penting masa sayek kan dong. Yang penting kan dong. Ya mana bu guyonan pamanku elek dhewe. Soalnya wong sak desa elek iku nek gak pamanku. Aku tak pongor kan dia. Apa sih balik? Gak tau murah nih ngomong gerang elek. Sampeyan ku lho gak elek. Hmm. Oh pamanku buan. Iya tayang ngono. Ya, kalau ada saya tadi di rotok gendeng. Pak bulan, Wes mainnya susu.
paman jonet. Wis tuwe dari siji. Be! Be! Sepurane jan. Kenapa? Aku delok goblok susu gak ono, Pak. Terus? Ono wedhus metu tak kelenet. Loh, sampean iku ya. Gak metu susune metu anake. Loh, alaman. Terus ya apa? Yo tak dolen-dolen yo. Iya, cek sesuai ya. Aku salah janji. Lama jam balik nangkanya susu. Jadi paman jonet iku yo ngene. Oh, tok e. Apa gitu ya salah repot. Lawe nake. Hari ini mau susu hangat, karo boleh. Man. Loh, daerah susu kok hilang sih? Man. Nang di hari gimana? Saya khawatir benang suruh. Jalan susu merah. Oh, iya. Dari Pekoro. Keren, besok. Gak kampung wae to wis. Pendino lah dicelat kok pinjali koyo ngene lagi dibanci lagi. Yo tolong juga warna yo. Pak. Rame-rame. Sayang, Ya, Pak. aku ngapa gak disusul sih? Keturun. Alah, wis kandhani, wis dipeseni, kok aku susulan kira-kira jam 3. Syukuran wis keturun aku. Adine emang belonjoku tak tinggal di perapatan, Iya. besok ngopo. Kok ae. Kok cukup ya? Iya, tak dapat ditosak. Aku lo ya bingung, golek minyak iki lho gak ono. Pernah gak ono. Gak ono. Tes gak ono. Telat kabeh. Telah capek tuku nang Kediri. Kok cike sih tuku minyak goreng itu tuku Kediri. Ono nggone. Bukan nggone. Iya. Wis papa wis pegel aku. Wis gak tuku minyak. Iya. Wis iwake dipanggang ae ya. Panggang ae wis yo. Ono bungkus-bungkusnya apa iki? Bungkus kacang. Bungkusnya kacang. Iya. Enak. Ya iya ta. Kan dikacangi. Ya tak pangan. Ya kulitnya nang ndi? Tak pangan pisan. Gak ngono saya kan usah tak wedhus mangan kacang sak kulit-kulite. Kok cek tekan nyaponi ngono. Lah lah kok ana susu ndek kene? Ya engko. Kok tak alergi susu sih? Iya. Kan ini panas apa kan? Ponare. Kok panas apa? Iya. Ika kok. Wes iki ndak iki kok. Ika kan pono. Dilepono dhewe. Wah. Dadi wong lanang kono aja kurang ajar ya. Wong kon iki alergi susu kok ndok kene ana susu.
gepuk. Ada wong wedok kaya ngono. Ana sapa? Nek kok nama mereka mungkin mbok kena anak susu. Dilepokno dhewe. Kan aja kurang ajar kan. Wong lanang disabar-sabari dadak. Udah kok. Ya udah kok. Lah kok merek-merek iku. Apa iki? Masa kenyataan ya? Kenyataan iki ngono duduk wekku. Kan berarti mari kon kok nama wedok. Sapa sing baru kono kan? Ana aja kurang ajar kurang ajar ngono iki. Aku iki masalah berarti. Kowe iki mah dilepokno dhewe. Kurang apa kan? Lebih aku oh gak tau belanjani aku yang meneng ae. Oh penggaweanmu bagus yang aku meneng ae. Ayo lagi kan. Aku yang model yang ini meneng ae nek masih gak mbok belanjani yang meneng. Iya. Lah iki lho. Apa kan kaya ngono iku, he? Nah, itu lho arek ngono dhewe. Wah. Lah nek kon gak nrimo gak ngarepno buare. Ayo. Ajane kon niat kurang ajar kon ambek aku. Nek Prini ya? Mangga kebon ae. Pamanmu londo selingkuh. Selingkuh paman. Selingkuh? Iya. Ada bukti nyata. Ono kotak, ono susu. Padahal pamanmu iku lho alergi susu. Ayo, nek gak selingkuh? Apa? Ini kotakmu. Berarti kau selingkuh ambek pamanmu. Kenyataan selingkuh ambek pamanmu. Kau cuma Indonesia menang. Oset. Oh,
ciliamu kon tak dusi biyen. Kon saiki njaluk didusi ya. Mama. Lho Salah kepahaman. iki mono salah paham. Iya. Apa sebabnya penapa cemburu masalahnya apa sih? Karo iki lho cek dijelasno iki lho. Apa sih? Nah gimana kono gak tau mrene Iya, iya. 10 tahun rene. Lah iki mah ngono kotang. Karena kotange ngono kono mbokne kari. Iki kotange sapa? Lho iki kotange mbokok lu kono mbok kare dek kene. Lah iki mbok benang karo lagi balik kotange mbok. Ya ya sampe niku nek apa Ya wis. Telat. Ya kemang salah penuh gara-gara kasih Iki kotang. mono salah paham. Heeh. Ya, Cak. Kok niku nek mane-mane dikon mbokmu iku ya sing temen lah apa usah Lali jenenge lali. Iki tetep keluarga. Aja nek kaya wong kene iki rukun-rukun lho, Rek. Iya, iya. Ya. Heeh. Contoh wong kene, Heeh. keluarga yang sakinah mawaddah Mawaddah warahmah. Lah nek ngene iki, lah nek kaya contoh ya apa temburuan. Nah, iya iya. Ane, Cak. Wis, kumpul keluarga. Heeh. Saya ayo nang Bogor. Nah, Bapak. Ayo ndelok bareng-bareng lelekan. Ya iku mau. Saiki mah gara-gara bojomu gak keporo apa-apa keporo masalah susu kotang. Iya. Saiki kalau mau beringai nang Bogor, nonton ludruk ayam batu. Saudara-saudara penonton, hadirin